ono bunga kembang setaman. Masih ono virus corona rek. Tapi aku yakin Lumajang tetap aman. Soale masyarakate seneng cuci tangan. Mangan dolan bareng Cak Basman. Dulur, Cak Basman saiki ono ning Desa Papringan. Desa Papringan iki ono ning Kecamatan Klaka. Sing mesti Lumajang eksotik mesti dulur. Dulur, Desa Papringan iki dalan iki sing akeh kembang-kembang ayu-ayu iki. Dalan kate nyang Gunung Lemongan. Cak Basman kate ono acara ning Gunung Lemongan. Acara opo? Mari ini. Tapi Cak Basman penasaran. Ning dukur kene iki ono bidadari-bidadari surga meneng dulur. Ayu-ayu bangsane Luna Maya Sahrini. Penasaran, Cak Basman kate ngejak omongan. Ya opo? Penduduk-penduduk wong-wong ning Desa Papringan iki, Desa Klaka iki sing jerene songar-songar. Apa kaya sing jerene wong-wong iku? Apa kualiane? Tambah rama-rama. Ayo padha-padha mbuktekno wonge model ya apa Desa Papringan iki. Ayo dulur. Assalamualaikum. Bu, sewu. Eh. Bu, basa Jawa kasar iso. Tak ngerti. Ngerti bahasa. Ndak apa-apa wis. Bu. Kene iki daerah apa jenenge, Bu? Papringan. Papringan, Kecamatan Klaka. Klaka. Lah, iki kan termasuk Lumajang, Bu ya. Ning Indonesia iki ya ning luar negeri sak dunya iki ana virus corona sing saiki wabah. Ya. Lah jerene wis mlebu ning Indonesia, wis mlebu Jawa Timur barane Surabaya. Ya apa sampean ngerti virus corona ndak? Hah? Ning TV. Ngertine ning TV. Apa? Virus corona iku medenine ya apa? Batuk ya. Batuk. Heeh. Iya panas. Batuk panas terus apa kok medeni? Kan podo batuk, pilek panas, kan podo ambil flu biasa. Lah, sing beda no ambil corona iki kok sampai diwedeni ngono. Apa bedane? Menurut sampean, sak krungune sampean. Lebih ganas. Menyebabkan kematian ya. Sampean enggak ngerti tapi. Tak ngerti. Enggak ngerti. Tuh. Lek penduduk Papringan iki santuy jirine. Jadi dawet diambil virus corona. Soale mangane empon-ponan to. Daya tahan tubuhe kuat lho. Jadi ndak begitu terpengaruh ambek virus corona. Nggih, Bu nggih. Makan sayuran. Sayur-sayuran sing akeh. Makan nyaman deh ya. Ndak usah mangan sing enak-enak, Bu ya. Bu, virus corona iku ganas dan bahaya pancen ya. Cuman ono langkah-langkah coro-coro digawe menanggulangi ya, jadi mencegah lebih baik daripada mengobati ya. Lah dicegah mbek opo? Sing pertama mangan manganan sing bergizi ya, sayur-sayuran, jamu-jamu, pon-ponan ya, supaya daya tahan tubuh awake kuat. Jadi lek ono penyakit mlebu ndak gampang loro ya. Kedua, kudu sering weso. Jadi lek mari lopo-lopo kate maem weso, kate ndulang anake weso ya. Lek cuci tangan ya apa biasane? Coba praktekno, Bu. Nah. Banyu mengalir dut we. Wes. Nah, tak uruk sing luwih lengkap. Ya. Nah, dudu ya, carane sing pertama telapak tangan sih. Ya, diputer-puter. Mari telapak tangan, punggung tangan, Bu, gini, Bu. Nomor telu, selah jari, Bu. Ya, dingine no. Nang resiki kentenan, ya, ini. Mari ngono, dikunci, Bu, ngene, Bu. Ini ya. Mari ngene, ibu jari. Jempol. Diputer ngene, Bu. Ya. Ya. Paham? Oh, pinter. Pinter-pinter, dulur. Nah, ini dulur. Cak Basman bareng-bareng
nitili jagung. Nah, nitili jagung ini iki ndak ono ning kutho lho. Ono ya ning desa ngene iki. Lah nitili jagung ini iki iso digawe ajang silaturahmi kayak tonggo-tonggo, konco-konco, dulur-dulur. Sing garae ngangeni ning desa iku apa? Guyub rukune ngene iki lho. Ning kutho ya tak nemu. Paling ya tonggo situ ampe liyane yo ndak kenal. Kenale lek ana tahlilan tok baru kenal. Ana siji meneh dulur. Obat alami teko papringan. Obat apa? Obat demam. Dadi lek ana anak-anak ngene iki rang warang. Watu pilek, awake panas dukur. Ndak diobati apa-apa dulur. Diobati apa jare riko? Apa mbak? Endok doro. Endok doro. Endok doro iki obat ampuh dulur. Digawe arek cilik warang-warang. Loh. Sering adike wis sering mak miki dadi wis hafal. Ndak percaya riko? Tak takone ya nyambake. Mbak. Iki endok apa mbak? Doktoro. Digawe apa doktoro iki? Obat demam. Warang to. Iya nek arek cilik panas ngono. Dikei pentai. Di tekendi di pangan. Panas ya. Apa tekene batuk? Ndak. Tekene udel e. Ndak. Di pecah? Pecah. Di maem. Langsung. Kecer yo. Potene pisan. Ndak kuninge to. Enggak apa-apa sama putihnya. Oh, poten kuning. Ngambe potene. Cuman umumnya kuninge. Kuninge tok. Ampun nemen ta untuk dore iki. Digawe warang. Nah, misale saiki warang. Terus di mami ndok doro. Kesok adem we. Pendenan. Pendenan. Oh. Ping lek misale warang e dukur pirang ndok biasane. Berbiki mun panas. Itu umum deki sampai ngebi biasanya sampai papat. Oh sampai petang dok biasanya itu lho iku tapi situ wis lumayan wis pindoan sampai waras sampai entek papat waras biasanya tak iki digawe warang khusus daerah papringan ada di daerah papringan iki gawe dokter gitu lho sapa ngerti riko. Iki obat alami digawe penangkal virus corona. Dono sing weruh, tapi nggak kedoro iki mujarab nemen digawe nambani warang. Iki tak bukti no. Aku rada warang-warang lah iki. Delok keampuane dokter iki. Mundhe ya dapat ya. Oh, sih. Bolongan ini kurang gede tuh lho. Oke, dulur. Endok doro. Ayo Pak Ron. Oke, dulur. Aku soalnya cerita akeh teko desa Papringan ini. Penduduke, wong-wonge tak jamin ramah-ramah. Dudono lek lumajang iku eksotik. Jerine sapa pelakai iku medeni. Akeh begal. Ndak. Wonge ramah-ramah, tak jamin. Wonge ayu-ayu, ramah-ramah. Bangsane luna maya, kisri Islam. Carine lewat. Ambil dulur-dulur tuh iki. Teko desa Papringan.
your day. Blow back those clouds, and you and I will bring the sunshine. Take a chance, take a chance, to throw away your cares. Take a bus or a plane, it don't matter where. This day is ours, and you and I will bring the sunshine. Oh, yeah. Everywhere we go, everywhere we go. Sunshine.